He he ahe e ha e ahe ahe o hu hu ahu e ahe o hu ahu ahu e. Yakin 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 ponakan ke yakin karo padene wis rukun nemen yakin sayang bebek ketok ora gawa kowe yakin. Apa kabar Kang Durji Kate? Alhamdulillah ehat Mas lenteng auangan. Ajib yakin. Ilat bisa ora mari-mari tanduk tawon kayong payahe poris pokoke lah. Wis lampan ngomong apa maning kok nyatane kaya kiye yakin. Ilat tanduk tawon kayong kan permanen ya yakin permanen ya primanen. Aya. Apa kabar kulup? Jaliteng Sutra. Alhamdulillah Om, sehat, yakin. Jiwa sehat luar biasa Om. Alhamdulillah yakin anak muda yang harus bersemangat. Pokoknya ya harus sehat luar dalam. Ya kayak ban dalam. Yakin guys dan aja kalah karo adine ke Jaliteng Sutra aja kalah kon karo adine kae si Jalibrang Putra kae nembange wis luar biasa nemen kae yakin bakat ya bakat luar biasa tunjukkan jangan sampai bakat itu dipendam ya aja sampai ke bakatnya dipendam aja sampai tunjukkan di permukaan wis pokoke agar semua orang itu mendeleng peruh kowe ya wis pokoke lah pokoke bahasa campur wis nah, yes aja ibaratnya minder aja ibaratnya kayong cilik ati wis ora usah dipikiri nyanyianmu kayak apa nyanyianmu kayak nyong pengen ngerti kayak apa nah kayak nyong kan nembang apik primen nyong pas-pasan kayak kiye ya nembangnya bisane kur miki krungu nang YouTube nang TV nang nonton sing istilahnya lagi ana acara hajatan paling bisa ngrungokno sing kaya kuwe Jadi ya pas-pasan bisane kaya kuwe ora usah dipikiri ya sing samono aja gak dicilik ati sing penting kon buktikan aja sampai kalah karo adine Jalibrang Putra on ya Jaliteng ya ora Kang Durji Kate ponakane dingin semangat ngono bisa berkarya wis nembang-nembang bapak ya niyo anake nyong anake nyong aneh nani aku tak singalah trimo mundur timbang loro ati ajib suarane bisa yakin luar biasa lanjut tak oya wong koe wis lali ora bakal bali paribasan awang urip kari balung lilo tak lakoni jebule
janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa dikuku. Wong salah ora gelem ngaku salah, suwe-suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti senyatane, kowe selak kole menangmu dhewe. Tandur pari jebul tukule malah suketeki. Ajib, luar biasa ajib suaranya ya. Ora kalah karo Jalibrang Sutra adine, adi kandunge wis adi sakandungke asli, adi sakandung kiye kembar soalen ya. Adine arane Jalibrang Sutra, kakange kiye Jaliteng Sutra wis engko bakal tak bejerna ki raine ki mirip-mirip loro kembar ki. Pembuktian bahwa sak kandung loro ki kembar. Luar biasa wis luar biasa. Ane nyowe Mbak Nun, ane nyowe Mbak Nun. Niki ngomong apa sih gendah? Ngomong apa kayong ana ngomong primen kayong lha yang dang ngomong kayong diringokna kayong gatikna wong gembremet ana nama kari meneng bae ora apa-apa we. Aja galak-galak kok om. Galak-galak ngono karo padene nyong. Oh iya sorry yakin. Sorry ya iki padene kon ya. Kang Durdi Kate ya komandan barisan bebek ya. Mulane apa ngomongnya orang gendang mbok apa ora apa-apa komandan barisan bebek wis ya. Wong galdinane ngene bahasa bebek ikian wis ora usah ngomong ya ora apa-apa. Ya ora omong kowe yang mendingan wis profesine wis dadi komandan wis. Komandan barisan bebek wis dari zaman Mien sampai saiki ya tetep komandan orang nana sing mecat kowe. Ki padene nyong saking hebate kowe. Yakin luar biasa nemen ki ya apa ponakane ya kaya calon-calone wong cerdas iki calon-calone wong cerdas iki kaya kowe. Padene ya dibela ya kowe nana komandan paling istilah umur hidup sih ala kasimpan mecat wong komandan barisan bebek soalnya. Wes yakin ya on ke suarane ngono dikembangna ya. Ya arane kuwi dikembangna sing arane dikembangna ki aja kembang tok linggo protol ya. Endah dadi woh primen carane kuwi kaya kowe ya. Lah sing arane dikembangna kuwi kaya kuwi maksude aja ngembang tok ora woh, ora dadi kuwi percuma protol pada protol kuwi arane kembangna tok ya weh. Diusahakna ke wis carane berkembang ya ndak berbuah kowe ndak dadi woh kena dinikmati wong pirang-pirang kembang tok ya berkembang protol ya wis percuma lah kartino ya kaya Pak ya. Hebat yakin sampean hebat bulen yakin. Anggren ngomong delengi kaya kowe. Nyong arep ngomong kaya kowe iki orang uja ki arep ngomong bener kaya kowe orang ujan nyong kowe ya. Brucut nyong cangkeme brucut kowe mikir orang uja masalah dikembangna. Nah, ngarane apapun ya dikembangna. Ki aja dikembangna tok. Maksud aku kaya kowe ya. Endah sampai berbuah, endah gadi woh kaya kowe. Kok gadi wijil kowe terus-terusna wis. Wis berkembang disit engko endah dadi uwuh pimen carane wis angger bisa wis luar biasa nemen wis pokoke luar biasa anggere aja biasa
luar wis kaya kowe. Ya, terima kasih. Ya, para penonton Cakra Seni dimanapun Anda berada ya, semoga dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Terima kasih yang telah subscribe channel Cakra Seni. Semoga dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezekinya. Amin ya robbal alamin.